Aja dilone tukang kebon ta. Napa? Aja nesu, aja nesu. Servis iku. Manajer Astabrata. Lah, kuwi lho. Syukur mengko nek ngelone kuwi ora dibayari kowe. Sepurane sing akeh lho, Mas. Mas, Ora iso. sepurane sing akeh. Aja ngono, Mas. Bisun sik. Abre dalange ku moh aku. Bolak-balik diajar karo wong kuwi aku. Nyapa to nyapa? Moh. Moh nyapa? Kok ngomong-ngomongan kae. kok diajari piye? Sik to. Ora tau rukun karo dalang iki, Dik. Ora tahu kok. Ora tau, mesti musuhan. Lele sik to lele ora tau rukun ki nyapa kok omong-omongan. Sing ngomong-ngomongan sapa? Lah iki mau. Lah kok ngomong karo sampean ora ngomong karo dalang. Lah tapi saya merasa tidak diomongkan kok. Lho, mau diomongkan. Piye ta iki maksudnya? Oh iya, sugeng dalu Mbak Yatemin. Nggih, sugeng dalu dene, Jen. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Sekarang umurnya berapa? Masih 61. Oh, masih 61. Kayak kelihatan umur 7 bulan. Mosok to? Pelecehan. Lampane untune tugel sisih lho. Kayak umur Papat malah. Ora untune nyacangkeme ngono ya. Lah ya, jan ketok bagus seram jan dina iki ketok bagus iki lho brengose jan iki tenan apa. Ya Allah merasa mak kretek-kretek gitu. Mripate kuwi lho ya. Brengos karek telu mbok batek sitok kuwi lho. Mripate Mbah Yatemin kuwi lho. Wah jan. Wah. Nyapa kuwi lho? Miji timun. Iso miji timun mripate. Miji timun. Miji timune apa to? Untu ya. Untu. Oh. Anu sik ngaturke panuwun kanggo sing kagungan damel. Oh iya. Sing dhewe gawe sapa, Dik? Sing menyelenggarakan. Yang membiayai. Iya. Iya. Ibu Sintia Jasi. Bu Sintia to? Sintia Jasi atau Sintia Yosi? Sing daleme Malang wi. Iya. Walah, wis kenal to kowe. Alah. Asline nu padha nekate karo aku. Ngapa nekat? Aku nekatku berkono nekat melayu. Loh, piye to maksudmu? Loh. Aku ngeber dek melayu. Melayu ning ndi? Nggol. Piye to melayu? Piye to? Angel kandhanane wis angel. Mulai sore lho angel. Tenan angel. Angel. Aku wis delok kowe teko ning omahku wis sepet aku. Angel wis angel. Mulane aku ki moh sajane iki. Aku wedi kok. Tenan aku wedi nek mesti tas tok. Iya. Ora sawedi. Alah. Saking Pak Barok kuwi lho. Nyapa kok nyandak bapakku, Pak? Iki bapakmu to, Dik? Lah iya no. Sepurane sing akeh, Dik. Wah, aku ora dibayari. Oh, dibayari. Luar biasa. Iki Dik niken. Mau nak sampean wis mewujudkan apa ki mengatakan ya kuwi mimpi-mimpi di tahun 2021. Mbah Yatemin mungkin duwe mimpi-mimpi apa? Mbok menawa duwe mimpi sok nek mati dikijing emas. Ora apa-apa. Gak enak. Ora omongane ra enak. Angel omongane. Angel. Duwe cita-citaku sing dhuwur. Duwe cita-cita itu yang dhuwur setinggi langit dan setinggi langit terbaik. Lah terbaik. Muga-muga lek mati ku dikubur ngono lek apik. Lah ya piye? Piye? Awakmu ki bola sapa to jane? Aku bolone buta kae. Mbok ya bola aku to Ken tak gowo teko Kediri barang kok. Gong, sapa sampean sapa? Sampeyan apa mbayari aku? Ora, aku dhewe ya ora dibayar. Nah, saiki apa-apa lewati transfer. ATM. Aku ora duwe rekening kok. ATM mosok ora duwe? Ora duwe. Alat tusuk manuale ora duwe kowe? Manual ya ora duwe. Ora duwe, ya wis ya. Angel tekan danane angel. Sing angel kowe. Ya. Apa mimpimu apa di 2021? Duwe cita-cita iki sing dhuwur. Apa maneh ki taun anyar 2021. Nah, tokno kawruhmu, tokno mimpimu, tokno bahanmu. Piye apike ya Allah apike. Aku ora ngomong. Bocah ayu. Ya wis lek guyu ki mbok yo melek. Lah wong aku mbok tinggal guyu terus aku ngalih ora roh ngono lho. Apa ngimpimu apa? Ngimpiku tahun 2021. Iya. Moga-moga Covid-19 iki cepet amblas cepet ilang. Betul. Lah,
Sehingga kesenian iso ngrembaka maneh. Amin. Iso pentas live maneh. Ngono lho. Sampeyan ki pas awal-awal Covid ki ya wakeh anu ya. Jane job wis wakeh pas Covid ki terus jobmu pretel kabeh. Jere sapa? Sapa sing ngomong tak tapukane lambene? Lah napa kok? Aku ora tau duwe job. Oh iya. Ya aja ngedukne rego ngono to. Iso bunuh diri lho. Lah nek kaya sampean lah. Sampean ndek niken barang termasuk dalang murahan termasuk sinden murahan. Lho, kok iso ngono? Aku dagelan paling larang lho. Lho, kok iso? Sampean setahun nak tanggapan bolak-balik. Saulan gak tanggapan bolak-balik. Terus aku setahun tanggapan ping 3, dagelan larang. Lho, mergo anu ngono ya, ora kuat bayari saking larange. Ora. Lah napa? Agustusan nyaderanan. Karo tanggoku duwe gawe. Wis job paten kuwi. Wis job paten. Heeh. Liyane ora tau tanggapan belas. Heeh, kena corona ilang pisan. Ora nek corona ora tanggapan kok. Lah iya maksudnya job 3 lho. Heeh. Ayo terus. Saiki Dik niken ben nembang. Nembang apa, Dik? Lho. Aku. Heeh. Apa duel? Duet, eneke duel. Ya Allah. Aja langgam sik. Langgam sik. Langgam sik. Dibawani. Dibawani. Tapi niku wau Tante Jessi minta request lagu Banyuwangian. Apa? Dibawani. Apa? Banyuwangi apa? Gelang Alit. Oh iya. Oh, Gelang Alit. Dibawani. Ayo suarane. Ugi katur para sing mirsani lumantar live streaming YouTube. Mugi-mugi saged menghibur penggalihipun. Nah, di awal tahun menika. Monggo, Dik. Oh niki kula rumiyin. Lho, lah terus apa kuwi lho? Lho tak kira duet. Jare mah duet. Jarene Gelang Alit. Ya wis, ya wis. Ya Tek. Kok keluarga kethek ya. Wis. Ayo ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Aku niki rada ndrewedhek kek. Sira tau tanggapan. Alah, tanggapan pisan ayo. Aja ngono kan. Aja gugah macan turu lho kan. Ngene iki malah eling sing ora-ora aku. Lah aku gemes mbek sampean Pak. Ono Pak Pi barang kuwi lho. Ndhe ora enak. Aku ya gumes ora Pak Yat Widit niki. Aja mah nek dalan iki. Nek gemes kudu tak air keras ngono lho. Kurang ajar. Kok mesti ngalah pati lho. Sak pinten ting-tingane? Ayo. Enak suaranya. Uga niki salam kagem anu punika pepunden kula senior kula. Sinten Mas? Pak Sigit Arianto saking Rembang. Oh nggih sugeng dalu. Punika nggih kepareng mirsani nggih. Sungkem kula katur kapan-kapan kula tak sowan. Nggih, monggo.
Dek Niken. Nggih. Diselani dhisik. Kesibukan di masa corona ini sampean apa wae? Aku Heeh. ya wis ngono kae Mas. Sekolah daring. Walah, sekolahe libur iki jek. Oh, libur. Lah kegiatannya apa di masa pandemi? Ngisi konten YouTube. Walah, ya ngono kae. Terus karo Lah apa kok kabeh balah lho. aku sedih nek. Lah apa? Kegiatan di masa pandemi napa? Ya wis mek mangan turu tok Mas. Rebahan. Rebahan santuy karo dodolan gethuk nek ngarep omah. Oh iya, sing penting produktif. Bagus itu. Heeh. Bagus, lah sampean opo? Aku ya kuliah iki nek arepe. Loh, aku gak nekoki sampean, aku nekoki iki kok. Nakoni aku ya. Mm-mm, Nakoni aku. nakoni. Iki nakoni aku kok. Wes Ora takoni yo jawab lho. Nakoni aku ya kan ya. Sing ditakoni bathange to ya. Ya ndak. Oh ya Pak Yan kesibukannya apa? Lah ngono lho. Lah ngono. Engko nakoni aku apa ora wi? Heeh, kesibukan corona di masa corona. Saenek corona iki sajrone corona iki. Alah. Nek trimo kesibukane aja ngalahno aku. Aku ki mendina nek kegiatan. Contone Nek awan nang nggone terminal. Nek bengi nggone terminal. Isuk nggone terminal. Oh. Lah nyapa keterusan nek terminal terus ki? Becak. Oh. Ya apa? Nyapa? Tak kira becak ditabrak bis lan. Mesti playune runo, mesti playune runo. Sakne lho, sakne. Lah ning terminal kok becak lho. Apa ya nalar to? Ning terminal becak. Maksudnya ki jabane terminal. Wah, mesti nek wong medun omahe nganjuk terus diterne. Mas, omahku endi wamane? Tendak pundi, Mas? Ngono. Lho, sing nakoni kowe to? Lho, gak mesti. Lho, lah jare sing becak kowe kok. Lho, Sing nakoni kok sing wedok iki lho. Lho ora. Iya. Nek penumpange lanang, sing nakoni swara wedok. Oh. Nek penumpange wedok sing nakoni swara lanang. Ngono to. Ya, golek pasaran kok, Dik. Iya, iya. Lek penumpange panci. Padha pancine. Aja mancing rune to, Ken. Ayo lanjut. Dik Niken. Nggih. Kok ya kenemenen ya iringane ramene kaya ngono sing kedapuk kok ya lungguh. Lah iya, kayak ngono ku nyapa lho. Kenemenen kok. Aku tak joget deh. Nah, tapi rong wayahe gending muni tapi kok ngadeg kan ya ora nalar to ya. Ora pantes tak Ora lungguh. pantes. Ayo. Awit. Paten. Ge paten. Ayo. Ampun. Iki uga salam maneh Pak Eko Mugiono. Pak Eko Mugiono. Iki derek nyimak Mas Akbar nanti tak tanggap. Amin, Pak. Wah, amin. sungkem kula. Niki sing digadang-gadang niki dados ketua Pepadi. Oh, niki hebat, piyayi hebat, piyayi. Ngangge dagelan apa ora, Dik? Hah? Ngangge dagelan apa ora? Lakon Enggak, prajurit butuhe mboten. mek Mas Akbar tok. Heeh. Wong yogane ora melu kok. Butuhe mek sama Mas Akbar. Iya. Lah Mas Akbar tok. Wah, ditangga bal-balan. Ayo, bal-balan ora iso dhewe lho piye to. Ayo. Ayo lanjut. Mana? Oh. Kok ndi, Mbak? Abang. Kok nganjuk. Oh, tanah. Lah aku mau panas kok, kok kleru. Ayo. Capek gunung. Kleru ya dikenceng nih, yo. Tanah endah gumalare
Ayo. Mulai. Mulai. Monggo Pak Yat kepareng joget. Gelang alit. Oh. Iya. Ahuha, ahuha.
biasa. Wah. Loh, kok piye to kok gak luar biasa? Alasannya. Ambekane jange pedhot. Aku yo. Heeh. Niki pripun? Kita gemparkan penonton yang di YouTube gitu. Oh, nggih. Dik niki kan kita ketoke urung tahu pas Masku ngasto mayang Mas Badari urung tahu ngetutke ya. Oh, alhamdulillah dereng nate. Dereng nate nggih. Heeh. Aku kangen suarane Mas Badar. Sopo? Mas Badari sing Aja ngremuk aku dengenane aja dinggahno, Dik. Sik to kabeh kok aku ngremuk sampean, Mas Badar ngremuk sampean. Lah pas ning kene ae, pas ning kene. Lah kok ditawur karo adik karo Masih. Lah ngono kuwi lho. Loh, itu wujud bakti saya kepada sampean Pak Yat. Paling gemes paling, Gemes. gak ngerasa nawur pok ngono. Gemes-gemes piye wong kene mijetne kok Sik piye prekan. Sing pok. Aduh. Gemes aku ya gowo sampean. Sekene Nduk. Aduh. Sekene Nduk. Wis. Iya tadi. Bocah iki ora kena di. Ayo aku kangen suarane Mas Badar. Dijalari berkah. Iya, heeh. Sepote Mas, trotok tok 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 ngono wae lah. Tutuk tok tak. Yo. Yo. Hey. Ayo. Mang, request serampat, Mas. Anu Miki. Mas Badar arep joget lho kok ya wis mandek. Ya nggih. Wah. Monggo Mas. Wilujeng dalu Mas Badar. Heeh. Sugeng dalu adikku kang tersayang. Alah. Lek kula sugeng dalu Mas Badar. Nggih, sugeng dalu Dek Niken yang cantik. Iya, aduh. Niku napane niku? Niku napane niku? Oh niki ngoningon kula pun mboten usah digape pun. Pun meneng mawon teng mriku sae. Ya. Aku nang bapakmu. Nah, isin aku ngomongnya bagus kok. Bapak isin. Lah aku cantik loh, masuk bapakku kayak ngene. Elek ya? Iya. Ora elek jane bagus ning kelunturan eleke ngono lho dadi. Pripun Mas Badar? Wah, niki wau nenggani to. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kula salut kalih jenengan dalu niki. Walah ngopo. Wis dilurusne dhisik. Salute perkara apa? Nggih, sik aku ya pisan-pisan ngelem adikku to. Yo. Musuhan ning gone omah musuhan ning gone Musuhan. panggung musuhan. Nek aku tetep musuh. Musuhan tapi kompak. Kula niki Mas Badar kompak. Tetep kompak. Contone mamane. Piye Pripun? Mas? Pacarmu piye? Sik penak ora? Ora. Aku ya ora watek penak. Piye dipedhot wae piye? Pedhot bareng pacare. Ngono. Matamu. Ora ngono kuwi. Kula salut Di Akbar wayangan Adik kurang ajar. Piye? wayangan tak ngadeg nggih. Nggih. Monggo teng mriki mawon nggih. Aja. Piyayi luhur kok serampat. Ora matuk. Pepunden. Nggih. Jamong, Mas. Kula salut kalih jenengan. Pripun? Sanggite luar biasa. Luar biasa. Tak lungguh mawon. Lungguh maneh. Dadi sanggite luar biasa. Luar Kula iki Luar biasa. kula penggemar Dasamuka. Kula ndelok sanggit jenengan dalu niki wah elok. Apik. Ndeloki Dasamuka mu ndi? Ndeloki aku pengen ndelok Dasamuka. Wah, talah. Walah le Dasamuka kok grenjeng. Dalang kondang juara nasional kok Dasamuka ning grenjeng. Nyo, ki nggonen. Lah, Ki, nggone Mas Badar ya. Nggih. Ki Prodo Mas. Engko matine kudu nganggo iki. Ya. Ya. Kowe mergo wayangmu apik tenan begini. Heeh. Iki nyilih lho iki. Ya nyilih. Ki matine kudu nganggo ki. Heeh, kok matine kudu nganggo kuwi. Kamangka ki sakite bengi ki ora mati ki. Oh ngono. Ya wis bayarene piro. Malah kon luku karo adike kok Matur nuwun. sing rukun. Hitung-hitungan dhuwit ora pantes. Ora pantes. Ora pantes. Aru.
Saru. Nggih. Kula ngucapne selamat kagem Ibu Cynthia Jesi ingkang jenenge kok malah malih ta. Ya sapa to? Sing Jasi, sing Yosi, sing Ya, pokoknya Ibu Cynthia Jesi ya. Oh iya. Nika telah menyelenggarakan wayang virtual. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Kang angka kalipun kula ngucapaken selamat tahun baru. Tahun baru. Kalih 2021. 2000 selikur. Ah, kowe mau 2021. Ora apa. Ora apa-apa, ora sayat ya. Ora apa-apa. Pancen basa Jawa kuwi angel. Angel, Mas. Angel. Ya. Beda sithik. Sik, dilurusne dicek. Ah, piye? Basa Jawa kuwi angel. Basa Jawa ki angel. Luru karo luro kuwi beda. Luru niku napa Mas? Luru goleki. Golek enek luruk. Luruk marani. Ya toh. Jeru kali jeruk nggih benten. Jeru karo jeruk ya beda. Nek jeru napa Mas? Jeru kuwi jero dalam. Nek jeruk kuwi buah. Wah, nggih. Lah bajurono nek eneh. Napa Mas? Turu. Nggih. Kuwi karo turon kuwi ya beda. Beda. Gak menak atiku. Gak menak. Aja dagelan iki ngono kuwi. Aja mbok gak menak atiku. Turu karo keturunan beda lho Pak Yat. Nek beda. turu ki niat turu, nek turon ki leyeh-leyeh kebablasan. Leyeh kebablasan. Aja mbok terusne, Dik. Ya. Ora ngono jane. Lah piye? Mbok gak aku ro jenenge tapi gak wani ngarani. Ya. Nggih. Pripun kula diutus Loh, mboten ketang. Tutuk risik to Mas. Urung tutuk no ae. Apa? Urung tutuk tok mejang adike kan urung tutuk iki mau. Kuwi kulinane wis, ngono kuwi wis. Angger wis guyonan der wis. Wis. Aja dibalik neh. Tak walah. Ya. Ngono lho. Ngono. Teorine iki ngono kuwi. Teorine ngono. Kula nggih salut kalih Pak Yat niki satu-satunya seniman ludruk sing masih eksis, Pak Yat, Pak Tribono, Pak Gendut itu salah satu seniman Nganjuk ludruk. Gumun kula niku setunggal. Nyapa-nyapa. Ramene kok malah pas pandemi lho ya. Lho lah iya. Dinas sih mesti ngekekne pas pandemi. Virtual ludruk kuwi ping Iki niat ngekek rezeki apa ngece halus. Lah kuwi. Kok payune kok malah pas pandemi. Aku tak moleh. Aku tak moleh. Pancen iki dagelan pagebluk. Oke. Dadi ya payune pas pandemi ngene. Oh, tapi iso garai padang Mas niki. Metune nek Bathara Kalata, Mas. Iya. Jenengan insyaallah pandemi niki tanggapi terus bar pandemi insyaallah mboten belas lancar. Jelas gak tanggapan. Belas mboten tanggapan. Mesti mboten virtual tapi live. Tapi live ngono lho. Ngejak aku apa ora? Duh yo no. Mboten ketang dados. Yo ngejak. Nggih, Ora ketang Mas. dadi sajen nggih. Ora ketang ngendang. Mas Badar nggih. Pripun? Mun sik moh sajene kok cekak. Kok tak panah kok. Aku tak panah. Ayo Mas Badar niki kula nyuwun berkah. Nggih. Bawa-bawa ngaten. Bawa napa? Lho, napa? Suara kula elek yo iki to nek Mas Heru. Lho, Anak. niki mboten kados kathah. Mas Badar. Niki. Niki kan mumpung YouTube nggih sing napa terose wau sing mirsani nggih lumayan gayeng ya ta. Nggih. Sing mirsani lho gayeng dudu wayangane. Nah, monggo. Apa nggih? Napa? Terus mengke dibablasane napa? Lho, Enten pamundutan mboten saiki. mboten wonten pamundutan jenengan. Nek bablas ten ngene Medion nggih saged, Mas. Nggih. Ngene Mojokerto nggih saged. Masuk tahun nggih saged. Ya ora to, Medion Kulon Mojokerto ngetan piye to iki? Ki aku no Angel. bingung aku. Ya apa sih kon niku ta? Ya. Heeh. Napa Mas Badar? Monggo. Apa? Pelok 6 mawon nggih. Wah, ngaten. Pelak 6. Iki Dibablasne Nyidam Sari. Oh, ngoten. Nggih, kersane ketinggal. Oh, ya. Monggo. Oh. Kok aku mbok tuntun kaya wong tuwek to iso. Iso ngadep ya. Jane suwunane duwete karo dalange jane. Yo. Ra tak terusne. Lah wong iki wah Dek Niken iki pawakane iki lho. Napa? Iya to. Nyapa? Ngatasé sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane kathek apik pisan. Kowe kuliah ngentek-ngentekke dosen. Kandhani kok. Saiki gelem tak entekne aku iki. Oh iya, watukmu lho. Aku cek loro aku. Corona. Ora ya. Ora. Aja meten-meteni. Mboten kula wingi rapid test pun negatif kok. Nggih.
Ya. Monggo. Yo mriki. Memanismu hangle leto aduh yayi satemah ginawa ngimpi Pripun Kang Mas? iya nih Mas iki segawonmu ning kono kuwi ndang pakanono dhisik Oh iya Kang Mas. Kok segawon. Malah apik kuwine rada wasasune. lah iya Susah ndak apikne lho Mas. ngene Dik niki nek Pripun? sing nyekel kuwi tangan ngene iki sing nyekel kuwi wong lanang nah dadi ngene tak warai kowe tak warai iki carane iki ngene iki Diwarai to. Heeh. Bagong lho ben oleh lho, diwarai kuwi lho. Aku mbare kulinane ora dadak nyekel tangan barang langsung aku mek lewek ngono kok. Nadyan rame lir asamun tan caket mring manira Ya. Eman wanciratri mung ngalamun bebasane tias asmara lumeber ing jala nidi Duh Kang Mas. Hmm. Jenengan nggih tresno kali kula? enem banget ya ibarate kowe iki sesotya kang ora bakal ceplok saka embanan Saestu Kang Mas? iya Jenengan tresno kula? heeh Jenengan purun ngenteni kula gede? inggih menawi Kurang 5 tahun lagi? heeh iya Nggih. 5 tahun Setengah moh. 5 tahun lagi. Kan ning kowe 17 bojo nomor loro piye Waduh Kang Mas nggih mboten angsal ngoten niku. Nomor loro. piye ya Nomor loro gah. Gah ya. Gah. ayo Nomor dibablas nih langgam bae engko aku ndak malah ngesir tenan karo Niken kok bahaya Iya. Malah nggih mboten oh iya no Ora apa-apa, pelana karo wedok. sok bocah kok ayune kaya ngene Kang Mas nggih ganteng kados ngeten lho ya ampun. Kene Kok jenenge Pak Yat seket Pak Pak Yatemin tak gandrung apa piye? Nyapa? kowe karo kowe Moh aku kok dituthuk ndasku. dibablasne napa niki monggo Monggo Dik niki napa? Wong pelok 6 niki wau. Idam Sari penak Oh, Idam Sari ya. Monggo. Heeh. Langsung mawon Dik niki. Mas liram Matur nuwun Mas Badar. nggih matur nuwun melati aku kumbang Idam Sari. Joget to Mas. Mas liram margi wong manis aku kang bakal liwati. Ya. Ugi lagu punika kula kintunaken dumateng bapa kula Bapak Eko Mugiono.
ingkang langsung memantau wonten YouTube ugi karena ing penggalih lan saged dados jampining saya. Kowe iso apa ora wek ngene iki mau? Ora iso. Wes ndak nutuk. Iso ayo dipraktekne karo iki Mbak Deni. Ayo. Karo sapa? Iki lho Mbak Deni. Remuk aku. Simpangane remuk apa maneh mangku. Mangga. Nggih, cobi tak gandrung Dik Niken aku. Iya. Nggih. Aja nemen-nemen lho, Mas. Lah nyapo lho. Ora. Namanya kerja tuh harus profesional. Ya. Profesional. Dek nomi sing los. Sing los. Ngono wis tuwa. Nggo panggung sing los. Sing tuwa. Sing los. Sing los. Nek los basa ora sanggo klambi barang, ngopo kok nganggo klambi barang? Los dol. Maksudnya iki bebas ning panggung. Ngono lho ora iso nglambi barang. Ayo.